boto. Senajan abot nanging aku kudu sanata. Tapi dong ya tresnoku. Senajan wong tuwa murung iso nampa nanging aku kudu iso lila legawa asik. Wong wedok ya angel pancenan. Enek wong nganggur dikromoh mergawe. Basa direwang mergawe koyo ngene jebule malah manut wong tuwane. Kere kere. Wah, pelanggan sudah datang enggak ya? Bos? Jelas kurang iki botone iki. Asline ora kurang, tapi malah kurang. Lah kok iso, Bos? Lah botol 10.000 sing mateng kok 2.000 tok iki. Lah sing 8.000, setengah mateng tahu no gurih. Lah iki botol iki. Lah iya. Lah cahe piye jane? Gawe kok mesti latang mulai rayu juragan nanti lah kok. Heh, piye? Wes, ane bos, tenang. Perusahaanku pangkat tanggung jawab bos. Buat musim bolong aku kui, pangkat tak matangnya bos. Tapi aku kui, enak dua pilihan nih piye? Pilihan piye? Buat musim bolong aku kui to, buat bong dewe, apa tak bong nih? Nah, buat bong dewe, aku tak teri kayu, nak jalur tak bong nih, buat om gondre nih. Piye bos? Piye ya? Wes ngene. Timbang aku sungsung botol tak buangnya dhewe di omah. Nah, berarti kok tak teri kayu, Bos. Tapi piye ya? Kayu kuwi dua jenis sih, Bos. Nomor 1 karo nomor 2. Kayu apa lomba maraton kok ana nomor 1 karo nomor 2 bayang. Ya, Bos, tak jelasne. Kayu kuwi nomor 1. Alah, mbok untale korek kok. Dodolan lho, Bos. Langsung makan, Bos. Anti asap tur gak iso mati. Alah mbok tinggal 2 pipi lho, botol mateng dhewe, Bos iki. Lah sing nomor loro. Lah nek sing nomor loro, Bos, nyumete gawe lengogas, gendine saithik, bluke akeh, matenge suwi. Yeah. Jane ngono sing nomor 1 ae. Beh, nek nomor 1 ngami, Bos. Apa duwit piye? Iki tok kok tambah duit, kok geding aku. Nih, tambah duit. Nomor loro ae, Bos. Ku kayu ne cangkem pisan. Tak kira gak tambah duit e. Beh, lawan panen kayu pilihan lo, Bos. Kayu yo enak nang Kalimantan tok, Bos. Darah Kediri kan gemek. Ya sing nomor loro ae. Ngono. Yo no. Eh. Gua kok boto ra tenan blas. Kok geding aku. Kilo bos kayune nang ditata apa dae. Lha iki jane kayu apa cuke luntu kok cilik-cilik ngono kuwi. Wis to bos, gak usah khawatir. Perusahaan kuwi Bonafide, Bos. Bonafide. Ya wis kuwi lah. Intine selalu memberi pilihan mengutamakan pelanggan untuk menuju kebahagiaan dan kesejahteraan, ngono lho. Kebahagiaan bukan ngobong dhewe. Mangan sampai pilihan to, Bos. Jadi milih nomor loro, piye to ki? Ya wis ngono tak balik sih aku. Oke, ya tapi Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Niatin sun makaryo idreboto turut desa. Sapa ngerti bisa mulya nek digawe nuku cangkeme tangga. Terutama tangga sing kakean cocot. Anisa Rahma. Asik-asik. Gelasnya, Mbok De. Lagi apa pahit? Loh. Apa kamu tau, Jah? Wes tau rasa mau tutupi, aku sengerti tiket mbien. Kopimu lagi apa pahit? Alah, saya mie aja. Wow, buka barang dulu. Wow, alah. Kok tidak tiba-tiba buka warung yang gini? Ya, di kopimu.
Wah, mantap. Nyambut gawe apa wis saiki? Alah panggah aja di kantor, ngetik. Lah di kantoran kok klamimu koyo ngene? Maksudnya iki ngetik botol aja. Walah, panggah nyetak botol. Wah, ketepaan iki di, aku butuh botol, Ek. Eh, butuh? Sing tenang aja, tak jikone pilihane dhisik ya. Ya. Piroan ini kerjanya? Nah, nasi nomor siji iki, Jah. Saya udah 1 juta. Dari segi warna, wis ketok jelas. Abang murni semurni cintaku padamu. Tumat, lagi bakul rong dino wis gombal. Wis wajar toh, Jah, jenenge bakul kudu pinter omong. Ya kualitasnya, Jah. Pasti pasang ngono kae. Gak sadi lepo, panggah wani. Nasi nomor loro? Nasi nomor loro, Jah. Iki 1700. Tapi wis ngene iki warnane pudar. Iya toh bener kaya cintaku padamu soal pudar. Iya toh. Ada sing iki lho, Jah. Pasti pasang ngono kae kudu lepo lho. Masih luluh nom panggah wani. Nasi nomor 3. Nasi nomor 3 iki, Jah. 1500. Tapi wis ngene iki, Jah, warnane. Gak jelas warnane. Kayak rasamu nang aku. Wis mari iki. Nah, ngono lho, Jah. Wis toh, gak usah khawatir. Tak kediri lho, Jah. Mayoritas boten teko nggone. Dari bangunan kecil sampai gedung bertingkat. Contone lho, Bul, Sri Ratu, dan lain-lain teko nggonku, Jah, botone. Penggunaanmu kabeh kae, tenane. Ya tenan to, Di. Mas Kidi tidak seperti yang dulu. Jah, menara kembar tertinggi di dunia kae lho. Botone teko nggone Mu Kidi. Kok panggah kingkong kuwi wis rusuh-rusuh. Liane gene kok piye? Karo gedung pencakar langit kae ya kok nggone Mu Kidi kae botone. Cekakan botoe kok era mento didi. Apa rumasan bakul boto sak dunia kowe tok. Wah, ayu noe. Kowe tak nyangkem ora iso jane. Ora iso. Kopi sayangku. Sing manis ya. Dut, iki nggih gelas apa jembung? Kae manci aja engko langsung tak kokope. Biasa itu. Oke, cintaku. Mesti aku pesen botomu sing nomor 1, 3000 wae, tapi sok minggu kudu mbok kirim. Wah, yo sok minggu. Kaya iso to, Jah? Lah aku lho nyitake dhewe. Lah kecuali ya nek sing ngewangi kuwi lagi iso, Jah. Tetake wangi kok piye to, Di? Pompong aku butuh penggawean. Piye? Ngono anggere nek wong petong cangkemmu rusuh-rusuh ae, Mang. Aku lali lek nganggur iki. Tapi lek wong gendut, potongan kaya ngono ae aja jegos jajah. Wis to dhewe ora usah kuwatir, Mas gendut iki opo to sing ra iso iki. Mas ora iso. Oke. Lah rencanamu arep gawe warung dadi to, Jah? Ya engko. Iya to. Lah penake nek ning ngono. Lah menurutku, Jah, nggone rawame akeh wong liwat, tapi gak kaya nang perapatan, Jah. Heeh, bentrak-trak warung kok dijang lho. Ya warung nang perapatan lho. Iya toh Kidi, lah menurutmu piye? Menurutku, Jah, mending di lapangan ae buka warunge. Nang lapangan ben ge tendang-tendangan cah babalan ngono. Warung nang lapangan. Wes, usul nek sing memper kabeh tak pikire dhewe. Pokok sok minggu botoku kudu mung kirim lho ya. Siap, Jah. Dut, wes ben apa ya? Iki kok dhewe iki. Itu kok cah gaya mencelan-mencelan. Aku emang wis muni oke to lah. Yo. Wis cukup jane. Gak usah kuatir jam 5 aku wis lokasi sesuk. Ya ngono lho. Wis ya, aku kudu ngiroke, Mang. Kayak biasane. Ini aku bayar rosan ya, Di? Ya. Jah, aku mau karo gorengane 8. Wes. Lah kamu dikok goreng di apa tuh, Dut? Aku isuk utang wis rene kok. Kok begitu aku lu pisan, eh? Ngono. Wah. Jenenge bladok aturane renek lah kokan. Lah jenenge mbok kan 20. Iki ketok arep pikun. Dulu kaya ngono ora gene lah. Lah yo to, Nduk. Kotija wis duwe warung kok arep nggih warung neh to. Kok arep koleksi warung Kotija? Koleksi patakmu iki. Kuwi no warunge bodene. Kotijane nang kono nunut. Oh, alah. Lah ngono Kotija kok gak gelem ngomong aku. Lah iki lho apane? Aku yo calone to, calon pembantu. Oh yo, Nduk. Wis ada lali lho, dari sok. Iya, aku sesuk nggawa alat apa? Sesuk nggawa apa-apa, pompet nang pusan. Tenan? Yo. Ok.
Eh. Jam 8 muncul bae. Ngono anggere cangkeme omong jam 5 teko lokasi. Paran-paranan panggilan. Piye toki? Jari melu kerja malah cek batang. Dut. Dut. Apa ya ini bagrak tuh kini gini pindingin lo nyemayani aku apa? Wih, siya ya di wah kawanan aku jampir lagi jam lo kunjul wisan cara roto engkau apa ya di eh, gak suka cek mbak wadul lo di kok pia tandut? Ini gina usah mudah kok gak? Sangking tau gina suara kerja kenapa bunyi mengurang? Ini lo di kalau aku sore kan sing mulai lungo ke luar negeri ini moro aku dijak neng kafe pecen cuwe cer apa wih ural toh bayah nyongot mah cangkemu jenengi wong wedok sama nembeyan ini lho di jangan renek sing elek belas nek tak salah ya mulai kau sikil sampai kondasi renek sing gua lho di seneng mak weh yu lagi mambengi ku di aku diperhatiin wong ayu ayu di hah, sarinjeng no dasmu kau ngapain pedenya lu iya aku di kini lu mas dut, kini lu mas dut, kini lu mas dut enak sing dikomburi mijeti aku tadi enak sing jaluk pangku wah, jelas kacar no we sing tak pungut belinai sih tok di mau wacu langsung ngambung aku we ya tak seneni to raimu no e gabung wong itu ayu napa malah buk seneni maksudku liyane di nyapa toko ganjang podo melok ngambung aku i ora bokro kaya ora iso bloko. Lah gumunku nek di wis ayu awean pisan. Lah kabeh padha ngekei ngombe aku sagelas-sagelas lho di. Ngono ya ngombe. Ya tak ombe to di engko darani aku sombong. Alah lit silit. Lah terus ngono di akhirnya aku pamit mulih cek tiga doli. Terus ngono iki paling ngejakan ya di. Wes hop, kowe iso meneng ora cangkemmu. Enggak suka aku. Napa enggak suka? Enggak suka nang pamer terus ngono kuwi. Wes aja lawan lo. Ya wis tak salin sik tenan no. Yo. Wes ayo di, jare mung kok salah kawanan. Ayo. Lha ben apa ngono kuwi? Dijain di kono mbok menawa kok lek pengin. Sekarang harus nyambut gawe apa enggak gowo kono ana tinggalan. Tinggal ya. Iya. Ya kok malah mapan. Eh lah cik pandang bawaan tuh lho di. Woi sawak menyitak apa ngelade ini? Maksudmu piye tuh dut, nah ini bosnya lo sopo. Lah sopo aku apa ya roh? Makanya aku ini agak romano tuh aku. Oke lo lulunya dudek. Yo. Pada tak akonin dut, sama masalah teknik bangunan aku pengen kalah karo kue. Tapi bidang percetakan lo ini sopo. Lopo. Makanya kamu gak buat apa penak. Agak sekolah dhuwur gak iso ndut gak botoi. Sekolah dhuwur apa sekolahnya sing tingkat itu tadi? Ya ampun, apa gak pokok atau ndut? Kita masuk dhuwur pendidikannya ndut untuk bangunannya. Oh ndut, duduk lu eh? Yo yo. Bado kan tidak botoi. Butuh sekolah dhuwur. Di di. Wah, boyo saya ngapi toh. Kalah, mandak kurang saidi ya. Oh no!
Loloh no cangkemmu kene pisan lho, Ndut. Sorry, Di. Tandang gawe koyo gatel. Seneng rai. Oke. Untalan rai rambe jaji kena Ndut ngono arep protes, Di. Monggo, Ndoro. Jadi aku bukan nyetak botol, apa gak ketok kedut gak bisa kayak gini kurang piye toh bos kurang demek, kurang piye omong ngoto, jangan nyongot aja yang ada karek omong gawe kurang tau bener lagi wong karek gini lho bos. Duh Gusti Pangeran kula nyuwun ngapura kok jek enek to yo wong pokok koyo ngene iki kurang piye neh to bos kok angele ra mladen-ladenamu wis mati tak oh taladenane oke mantuk garapan niku bos ulun tak le bos yo ayo cepet menak tak dudut. Tak lulukin rendisnya dulu ya. Siap bos, aku lagi ikut mangan. Yo. Tapi empanu dana lagi blok indut. Ya bos, kau tutup mulut pisah nih. Oke oke. Kebacot. Leput kaya ngene botaku. Dut. Gedut. Dut. Gedut. Makan siang sudah datang. Ya, Bos. Iya, Bos. Iya iki kaya-kaya ngene. Wah, gak ero aku, Bos. Gak ero to, Dut. Lah memang nanti aku turu, Bos. Iya, piye to, Dut? Aja. Kok budek aku rasakan kowe? Lah angin lho. Ketulan aku bos mau ngantuk ke wosel ya bos angkup bon ya weh kita tandang gawe murah gotro ban bon ae angkup bengi arep acara ya bos weh itu arep acara nanti kaya ratau nama itu bos bos ya gampang tak jelur di padrin kok tijak kok bangun lo bos takoni bos sangat bijaksana ya pak mila. Cah. Piye, Ndut? Iki kan botolnya wis karek ngebong to, Cah. Iya. Sesuk mateng lah, sok mben wis tak kirim. Terus kemang aku dikongkon mukidi kon jalukne DP, Cah. Walah, lha piro to, Ndut? Sembarang, Cah, penting poro kae. Ya wis nak ngono tak kei 500 dhisik ya. Oke. Nyo tak wae 500 sik ya. Iya, Cah. Ya wis tak langsung aku ya. Empani kok kesusu to, Ndut? Celak ngebong aku, Cah. Orang ya, iya. Ya. Poti ya. Piye, Di? Ini Jah. Kiyo kan botolnya tak bong. Sesuk mateng. Lah sok ben langsung tak kirim Jah. Tadi karepku ngene Jah. Aku jalu panjer. Aku wis tambah kayu wae. Piye to Di wae? Gendut lagi tas nyeluk panjer. Jare sing ngongkon awakmu. Hah? Kopi burung bayar kok? Ajar.